kena opo kok akeh bocah nok pondok kena penyakit gatel, bukan karena panganane kotor, bukan, tapi kekurangan kadar kapur. Kadar kapur iku metu teko godhong-godhongan. Wong sing kekurangan kadar kapur kok cara lemah ngono metu lanas sih. Menungso sing kurangan kadar kapur gampang kena gatel. Gak usah tuku godhong-godhongan sing larang. Ubis barang kelarangan. Wono godhong sing murah tapi meriah, godhong menyok. Wah, godhong menyok itu vitaminnya luar biasa. Untuk jurusan kesehatan ngeresiki darah. Ono maneh godhong gak enak rasane tapi bukan main. Vitamin godhong suruh tidak ada duanya di dunia. Paling banyak vitamin untuk membersihkan darah. Mbok iya tiap-tiap gotaan komplek nandur suruh kok dipangan mentahan nek mateng vitaminnya wis kurang. Iki temenan aja bukan guyonan. Wong sing doyan godhong suruh umure dawa-dawa. Saman cek nek gak mentolo. Lho Pak, gaweane Gusti Allah. Iya, masih mangan gaweane Gusti Allah. Wong biyen sing umure dawa gak mati-mati, untune gak rusak-rusak sampai tuwek, iku mergo godhong suruh. Kan katoke gak enak. Tapi bukan main vitaminnya. Iku dijogo. Murah tapi meriah. Ono maneh kene tau maca ana majalah nyeleksi apa to sebabe menungso sing gare umure dawa-dawa. Lah kok dadakan kacang panjang. Kacang panjang nih dipangan mentahan iku vitaminnya luar biasa. Luar negeri ya, wis gak usum kadek jangan-jangan yang dipangan mateng. Nek Malaysia sama delok. Kene kapan iku mangan nek Malaysia campur wong gede-gede. Sak bojone tak delok gua masih bareng mentah-mentah padahal pondok gak doyan cah pondok. Kacang panjang dipangan mentah kraus. Nah ikulah dijogo lo kesehatan di bidang makanan. Godhong-godhongan gak usah sing larang, sing murah meriah. Terong, sapa ngarani terong gare lemes? Ngawur iku. Terong vitaminnya luar biasa loh di jurusan otak. Sampai di antara politiknya londo lo sing ngono jare terong gare lemes. Keliru. Terong iki iso nggarai vitamin jurusan otak. Aku baru saya rembukan karo Pak Dokter mau. Untuk ngajak-ajak berjuang nagomo no daerah kidulan melalui kedokteran. Godhong-godhongan gak ono buah-buahan. Tiba iku panganan aja sampai sampean kabeh iki kekurangan vitamin teko buah-buahan. Buah-buahan iso ngandung vitamin C. Vitamin C iku kok cara tentara ngono, cara negara tentara. Nondi ono negara tentarane kuat, gak mungkin ada pemberontak masuk. Nek menungso vitamin C ne kuat, gak mungkin ada penyakit masuk. Gak usah tuku buah-buahan sing larang, apel ijo, apel abang, anggur apa kelarangan tak duit. Dolek buah sing murah meriah. Nok pondok gak laku saking akeh. Apa itu? Pace. Pace itu saya seleksi sampai toko laboratorium Australia ya. Ternyata buah-buahan no Indonesia sing vitamin C ini paling akeh gak ono ngungkuli pace. Berarti rata-rata wong sing doyan pace umure dawa-dawa. Mosok begitu lah, kene nyeleksi kok. Kene waktu apa nggih perusahaan pace nyeleksi ya. Tiap ono wong umure dawa, nok Tulungagung ono mbahne polisi ya. Mbahne umure sampai 130 gak mati-mati. Putune dadi polisi nok Lamongan. Tak cek rono tak takoni, "Mbah, sampean kok iso umure dawa ngene iki?" Lah sik sehat iku senengane apa? Lah kok saben dina mangan pace. Kene tahu lho, keluarga derajat sing nok Surabaya. Dadi wong gedhe nok kono. Bojone ketua Golkar biyen Pak Said. Umure donan Bu Said timbang Pak Said. Pak Said wis sedo, Bu Said sik sehat.
Bu Said tak takoni, Bu, resepnya nopo sampean kok sehat sampai tua? Ngomongin ini, kok Pak Said biyen doyan pace mungkin durung mati. Aku iki saben dina gak lali mangan pace. Bagaimana? Pace nang pondok pirang-pirang, keleleran gak tau dipangan. Iku vitaminnya luar biasanya. Tapi kenapa gak doyan? Inilah maksudnya sampai dawe Kanjeng Nabi, jogo makanan. Warken iso nggarai penyakit, anane kencing manis mergo gak iso njogo makanan. Mangan enak kurang enak, mangan enak kurang enak, ngombe enak kurang enak, suwe-suwe kena kencing manis. Kekurangan vitamin iso nggarai penyakit liver. Jadi nalikane sampean belajar, hati-hati makanan dijogo. Kaya apa carane sampean iso sehat? Itu dari makanan, khususnya makanan sing jurusan otak. Kene tahu ditakoni, mergo murid kene ana sing daneme terbaik sak Jawa Timur. Nah kene ditakoni, diseleksi anake sapa, tak cek ring keluargane, ternyata kawi cilik senengane doyanane iwak. Jadi iwak iku iso nggarai vitamin jurusan otak. Tapi lho, iwak sing iso nggarai vitamin jurusan otak iku iwak sing mentah. Gak podo lho. Ndok mentah vitamin, ndok mateng kolesterol. Iwak mentah iso nggarai jurusan vitamin otak. Iwak mateng iso nggarai asam urat kadang-kadang. Sebab iku nek luar negeri sama ndelok nek Jepang, iwak dipangan mentah. Nah carane kaya apa? Nah itu ana bahane sing iso nggarai amise mau ilang. Iso nggarai pinter-pinter iku kok seneng iwak mentah. Gak mentah ya setengah mentah. Carane kaya piye mbuh. Dadi iwak iku iso nggarai jurusan otak iku gampang cerdas. Iku cocok nek kene nek sampean kepengin pinter jogo makanan. Ojo sampai keluarken nggarai kolesterol kencing manis, ojo sampai keleson nggarai penyakit liver. Wa kasratin naumi lan kakean turu, hati-hati nok pondok ojo turu ngaji ngantuk, sekolah ngantuk, gak ngantuk kapan? Ngomong toto nyekel kitab kate ndolek pinggir cagak ketoro. Pikir cagak itu langsung nek dalu oyokan cagak. Ojo akeh turu cah. Turu dibatasi. Saman pikir ta, upamane sama sedina suwi turu 8 jam. Lah saman urip swidak tahun. Sedina suwi 24 jam. 8 jam sepertigane sedina suwi. Berarti sampean urip swidak tahun, 20 tahun ilang kanggo apa? Turu. Karek 40 tahun kan mani-mani. Jangan terlalu banyak tidur. Turu dibatasi. Apa maneh ngene iki ngaji sampai jam 2 bengi. Subuh tangis ngaji maneh. Nek pondok jangan turu diakehno. Kakean turu rugi muspro. Lu apik ge maca kulhu. Campur maca Fatihah timbang turu. Wal kalam lan ngobrol fima ing dalam barang layak ni kang ora migunani layan fa kang ora migunani apa kalam apa mae kene. Hati-hati masa muda cangkem digunakno kanggo sing manfaati. Aja ge ngobrol ngejiwir ngomong tetet-tetet gak ana titike gak ana komae. Ngomong hati-hati, timbang ngobrol gak ngalor, gak ngidul, lu apik digawe ngaji, digawe moco. Wayam bawi lan sayurjo apa ala yudhilla nafsahu. Yen to aja ngesoraken sapa wong nafsahu ing nafsune wong bitomai kelawan tomak. Tomak iku senengane kepengin ana ngono, kepengin ana ngene, kepengin ana ngono. Aja dadi wong sing kepinginan.
Itu namanya tomak. Tomak itu penyakit hati. Toto kromo Allah. Biarkanlah ono koncone mangan enak, koncone kelambi apik, ojo kadek dadi wong kepinginan. Bisa wae tuku ga iso tuku dhewe. Lah iya wong gek sekolah SMP kelas 3 wis kepengin sepeda motor apik. Ono ya kasih to sekolah lho. Sing bodho ya wong tuane dhewe. Wong bocah sekolah gek nyereng-nyereng tukokno sepeda motor, sing asale mondok malah bajak. Ono bocah takeran sampai baca sambat setengah mati bapak yang anake beling. Tak waleno salah sampean Pak, wong bocah gek seneng-senenge mondok tukokno sepeda motor, pra sekolah ditambah nyereng. Ya ugal-ugalan saiki. Ono maneh nek kene bocah sekolah mondok kene sampai aliyah barang aliyah kelas 3 bapakne nang Malaysia ya dadaan bapakne mulih anake ditukokno sepeda motor bapakne balik dari Malaysia anake tukokno sepeda motor malah gak mondok malah bajak bocah kecamatan Panceng bareng bajak dadaan keterak trek ndase meletos uteke korat karit nok desa Betengah kono bapak nek Malaysia teko nangis nok ngarepku Pak kok ngerti ngoten kedadiane anak kula mboten kula tukokno sepeda motor kaset wis kadung mati. Dadi wong tuwa sing kebangetan niku wong anak sekolah ditukokno sepeda motor sakjane masih omahe parek 2 kilo mbok iya dipondokno gak padha lho bajak karo mondok apa maneh wedok atik bajak sedina 2 dina apik 3 dina 4 dina kenal wek kernet sak minggu 2 minggu pacaran wek kernet wis ilang digondol kernet. Hati-hati lho kernet itu merawasno lho berbahaya lho kernet itu so gampang sama neng sampai kernet dicuwewing temen zamanku. Itulah toto kromone belajar hati-hati. Pamama anapun utai barang yajibu ang wajib ayaku na yen to ono alaihi ing atase ma al ulama sapa pira-pira wong pinter-pinter sampeyan kepengin dadi teragama dadi kiai-kiai gede sing manfaati ilmune di antarane sifat-sifat sing harus sampeyan duweni apa katawadhu yaiku andap asor sampeyan kudu latihan dadi wong andap asor ramah tamah nek wong Jawa wajib iso basa soalnya sampean kok nek kapan dadi kiai nek omahe nek pidato wong Jawa biasa pakai bahasa Jawa lan kudu iso basa dadi kiai gak iso basa karuan kok wong Madura wong Jawa jare kiai model apa ngene iki dadi sampean pengen dadi kiai kudu dadi wong sing ramah tamah andap asor gak dadi wong sombong pengkerak-pengkerik wae jangkrik. Dadi kiai kudu iso kumpul bupati ya iso, kumpul bajingan ya iso, kumpul Pak Mudin ya iso, kumpul dol bakso ya iso. Ngomongnya kudu iso kaya Kanjeng Nabi lah. Kanjeng Nabi ditakoni wong iku jawabe kan gak padha. Soalnya didelok-delok sing takon iku sapa. Iya kepengen dadi kiai pidato bahasa Inggris oh iya kan sekolahan mau dagang ya mau pidato bahasa Inggris iseng ngrungokno sapa wa mujana batul ujbi lan ngedoi melete hati-hati dilatih ojo dadi wong melete wong ujub rumangsa pinter dhewe. Melete iku sipate iblis sing Gusti Allah gak geduga bareng wis pinter
oleh ilmu teko pondok datono omah mletene setengah mati, rumangsa pinter dhewe. Iblis malaikat Azazil sampai disot dadi iblis bukan mergo gak gelem sembayang lho, bukan mergo gak gelem poso. Iblis ku apik-apike malaikat biyen asale, tapi bareng rumangsa pinter dhewe, ana khairum minhu, aku luwe apik kelakuane timbang Adam sak kancane, disot legedwek tiba tumplek sak anak turune mlebu neraka sedaya. Mergo apa? Ujub rumangsa pinter dhewe. Hati-hati nek sampe mulih reng omahe banjur kumpul masyarakat pirang-pirang, aja rumangsa pinter dhewe, Gusti Allah gak geduga. Aja rumangsa bener dhewe, saanane wong disot kualat kon nglarakno atiku lho, jedek ngomong ngono menungso bek amalati sike malaikat iku nudono sombong, gak apik. Gak kira Gusti Allah nampa nek sampean punya sifat melete, rumangsa pinter dhewe, rumangsa apik dhewe kelakuane. Li anna tawadhu'a karna sak temene wong kang andhap asor atufun iku nyenengno ati. Nek sampean andhap asor, santri-santri padha kerasan, padha seneng. Wong-wong padha seneng. Sampeyan omongi dirungokno. Mergo sampean ngomongane andhap asor. Kanca-kanca padha seneng sedaya, kok syaraté dadi kiai kudu disenengi kanca-kancane, disenengi wong. Lah kiai gak disenengi wong ya. Kapan kiyaine teko buyar apa-apanan iki. Ndak boleh. Atufun wal ujbu utawi melete iku munafirun nyengitno ati. Saamane wong atine sengit gak keduga mergo sampean melete ki apa moh tak gurune melete tetek kaya ketek gak keduga sedaya pemane wedok nang melete ya ngulang tinggal melayu mbek santrine lho. Nah kabeh iki latihan jaman pondoke, latihan andhap asor, latihan dadi wong sing gak melete waktu nok pondoke. Dilatih mulai sekarang lah. Dengan teman sama tuh latihan sak kamar isi 50. Ono sing isi 60. Nek iso dadi wong sing andhap asor. Gak peduli ku sampean mau gak wayahe nek kantoke ana kotor mbok iya diresiki. Iku tandane calone kiai. Calone kiai ku ketara kok siap melarat untuk kepentingan wong liya. Gek mlaku lho, petok ana watu. Nek tengah dalan, nek calone pimpinan watu dijikuk diinggirno, iya ya watu ngono kesandung kancaku kaya apa sakno, diinggirno. Tapi nek calone bekasaan watu nek pinggir di tengahno, sik kesandung kancaku kapok. Apa maneh kate ana paku kok ngadeg. Nek calon pimpinan langsung mandek dijikuk engko nang kenek sikile kancaku sakno yo. Iku calone pimpinan. Calone pimpinan ku model awet cilik wis siap melarat untuk kepentingan umat. Bahkan mangan lho gak mentolo. Nek ana kancane gak mangan. Dititeni awas lho, bocah pondok kadang-kadang kene kan gak ngerti. Nek ana kancane sampai kentekan sangu, aja sampai gak mangan. Sampeyan sing sangune luweh kudu siap ngurbakno sangu untuk kancane sing kentekan sangu. Ngene iki lho sing iso ndarahi Gusti Allah ku seneng ring sampean sehingga sampean besok iso dadi pimpinan-pimpinan siap melarat untuk kepentingan umat. Wa wa bi kulli ahadin qabihun wa bil ulama akbahu. Wa wa utawi ujbu utawi melete bi kulli ahadin kelawan sekabe wong suwiji qabihun iku Allah. Wabil ulama ilan kelawan kiai akbahu iku luwe ana. Melete iku elek-eleke sifate menungso.
Saanane menungso nek punya sifat melete iku elek banget, tapi ono sing luwih elek nek ono kiai dadakan melete, aneh maneh. Nah sampean calon kiai lanang-lanang mau dikirimno ke seluruh Indonesia, hati-hati lho, melete gak iso ilang nek gak dilatih mulai sekarang. Besok ini sampean kadung gede katik melete, angel ilangane padha karo kanker ati, angel tambanane. Ono sing luwih berbahaya kanggone kiai, nek ana kiai dadakan melete. Iki opo-opo nah, nek wong Amerika melete pantes ya. Lah wong kiai kok gak pantes. Sampeyan tak calokno calon-calon kiai. Hati-hati lho meletene dihilangi. Walayam bae lan ora sayogja li rajuli kedue wong lanang. Wa in sara fi tabqatil ulama al afadil. Senajan dadi sapa rajul ke dalam tingkatane para kiai-kiai al afadil kang mulya-mulya. Apa ayas tangkifa minta alumi ma laisa indahu liya selama minat takalluf yento ayas tangkifa yento ninggalno sapa rajul minta alumi ma sanga mempelajari ilmu-ilmu laisa kang rono ma indahu kono sandinge rajul. Jadi syaratnya jadi kiai maneh kok sampean calone kiai harus mempelajari ilmu-ilmu sing sampean durung iso. Mergo ilmu iso didapatkan dari belajar. Sampean durung iso apa? Kok kiai ku ilmune kudu sempurna. Iso ngene iso ngono. Khususnya ilmu-ilmu sing ape diulangno, durung iso belajar lagi, jangan susah, jangan sungkan-sungkan. Supaya besok nih dadi kiai gak kedudupan, ya saiki lho masa muda nok pondok ini dipelajari. Syarat nomor 1, kiai kudu iso maknani kitab. Quran hadis itu bahasane bahasa Arab. Lah sampean ngulang nok pulo Jawa. Untuk ngerubah dari bahasa Arab ke bahasa Jawa iku harus sampean iso maknani. Nah, maknani syaratnya sampean kudu iso belajar nahune sorope kaya apa supaya nek maknani jika keliru. Nah nek kiai nek maknani keliru ya kucing ngeong Pak Yai keliru, Pak Yai keliru, jangan malu, jangan memalukan. Jadi kiai maknani kitab dadakan keliru, nek keliru mergo ngantuk gak apa-apa ya, main kiai ini kayak ngantuk. Ya keliru sedaya jarine. Apa ono kene biyen tau pas zaman sik sekolah nok daerah Kediri kono. Tau melok ngaji nok siji ning kiai, keliru kabeh. Pirang-pirang mubtada khabare ilang, pirang-pirang fiil faile dicolong wong iki piye-piyenan kok kaya ngene iki wis gak karo tingkah polahe. Sing salah sapa? Biyen zamane belajar kurang hati-hati. Awas gak peduli sekolah SMP negeri kudu pinter maknani kitab nek nok pondok besok nok omah mesti ditagih kon biyen tau mondok gak peduli sekolah nok SMP nok semea, nok STM itu lah jenenge tok lah sekolahane nok kene. Tapi mondok harus belajar agama. Gak iso, ya belajar. Kabeh ku iso mergo belajar. Iku dicritani kabeh iku. Liya selama supaya selamat sapa rajul minat takallufi sangka saiki gawe-gawe. Makso soalnya rata-rata wong gak iso lah dianggap iso iku metu gawe-gawe akibatnya keliru gak rumangsa.